Engkang sampun romo ing pangawas dan pitutur sesa. Jalan ya, berjalan. Anung kumunjo. Kepak ing tengah-tengah. Lampai Sergio Kandrianta. Minongko pesengat Mahardiyo. Wonten ing ageng kita Ponorogo ingkang kaping 157. Mung jelas santun. Tunjuk dematan mustika yang ditahkan jenab yang ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutbi bantang du sabat kita dah sopi tulung ibu bincang wonten ing yaumul akhir kaparan ing mangke lampeng setio setianing gati upacara kiat pusoko badi kaperakan sadri pun kaperakan kaparan kaperakan poro paroko ingkang hanya yai tadi Dr. Dr. Andes Agus Pramono tetap saking Sasono Lega tuju Sasono peparing kekancian dayang pangasko kekancian hadirakan tinta ikan jeng Raden Dr. Dr. Andes Agus Pramono FM ingkang aso paring kekancingan pinurbakan tetungguling manggol apa manggol berikutu sawiji mboko sawiji wontering kekancingan kalung wirotong kinario prakondo sinengkapi minongko sinopati agung ingkang asama sami lampah lampeng setio kira pusoko saking kita wetan tuju kita tengah busnya paling kekancingan kan tuju papan kan piranci busnya tuju papan kan piranci ingkan harsa nanti pusoko siapa Kanjeng Adipati Mertonegoro Negi Obaji Girisan Joko Tetap tuju Lumpang Nambi Kusok Pangreksa Pusoko Sawiji Bobo Sawiji Wonderibun Pusoko Kandrakan Dumaten Kanjeng Raden Tunggung Mertonegoro Saking Bapak Bupati Maki Kandrakan Utawi Katampi Saking Dumaten Bapak Camat Jelangan ikut tampil Bapak Samad Jelangan satu dan bawa satu dan kapurakan sangsin samping sok-sok tunggul dulu tumunten sinambet jindi puspita SMK Negeri
Bapak Ibu agak mundur nggih. Bapak putra-putri Ibu.
Selamat. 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 Bun, mas. Mau saya kasih dia.